Apike ya terus tak keke kowe to, Mo. Lho, Ben padha penake ngono lho. iya, aku ngerti maksudmu. Ning aku ora perlu mbok kenalke karo kuwi. Aku iki kenal suwe yo. Lho, iya to. Dialoge ora ngono kok. Kok rene urusane piye to? Wong genah ning nota kuwi tulisane AD55N. AD55N iki tak motormu to, Mas? Wong karo motore dhewe kok lali lho, ora ngakoni durhaka. Tanpoline besok piye? Wah, tekan ndi iki sak. Lah kowe iki nek ora dijak tekan ngendi-ngendi ya ora paham lho, Mon. Ngerti dhewe to, Cak? Momon iki ngene iki, ngragati motore dhewe wae apa kok ndekne. Wis, Motor iki. Wah, angel iki. Angel aja digarap. Wis, sesuk ditumpuk iki. Ya tak digarap. Mulak.